Wih, wow. Iki lho, enek sing komen. Nggih. Jari sone mur makani tok, ora iso ngarit iki. Piye iki? Peh, ora iso ngarit. Gas. Oke, yo. Gal. Celuk. Tak orai lehku ngarit. Aku nek ngarit ora tau gua HP, Bro. Ben rambut arani ra iso ngarit rene. Rene. Iki bekasku ngarit iki lho. Tapake iso ngono. Ini iki butuh ilmu pengetahuan, Bro. Ora angger ngarit. Oh, ono tak wis. Oh. Iso aku nek kon ngarit iki. Rasa ngamuk, Mas. Rasa ngamuk. Lah wong-wong iki yo kucluk aku ngarit ra nggo HP yo, Bro. Diarani ra iso ngarit. Ngono iki lho.